Alise. Tokot cangkemmu. Sinunukan ngendi? Hah? Sinunukan. Sinunukan Sumatera Utara goblok Petro ki. Anggepmu cerak, nyabrang segara Segara Minangkalbu. Ayo ora kok mok anggemu muni rae kok guyu. Nggih. Rasa kang samar. Nggih. Tresnaku gundul. Sundul wiyati. Nek kebadur sundul ki ora tresna kepiye. Parasaku kaya wis semanding. Apa ta nek ngira ngono lho. Lah lho ya karang ciri khase ngono. Liringene trekang wening amung tansah talaleke. Kamu melu ngono lho. Oh, lah iki karang ciri khase Wahyu kon ngono ki ora iso, Wahyu suarane gerok kok. Upama mentita ya ming mentita. Ora nganggo ora maksude ora nganggo mendesah-desah kaya kowe kuwi. Lam-lam nguci wate nang geger lati acinjet alise. Ayo, wis apik. Iki senengane ki moda iki. Sritenan nang tasih. Wis kono wis lahir batin proporsional totalitas tutorial. Paido senengane ayo dirungokke wae ke liringene trekang wening amung tansah taklah leke. Wah. Kene wedi ngono e. Wedi aku. Apa itu? Ketularan ta? Wedi. Ada. Hei, sing krungu kanca-kanca. Aku iki mung muni wedi e, kene wedi. Wis yo jajekke. Dadekke yo jajekke ayo. Kae ndon. Aseme tak cekel pinggire iki nyoblos to. Ngentop, Pak. Ngentop dendam mau. Tak entup kapan-kapan. Metu gedhe. Jane. Sapa sing ngirim iki? Heeh iki. Wondo. Ya, monggo. Terus apik. Mbok ora ganggu sik to. Ayo, aku kene ngematke suaramu. Liringing netrekan. Gadekke ya apik. Ayo. Gadekke ora. Gadekke ali-ali maksude. Ayo, Mbak Tatin. Wah, aku medeni. Ayo. Tatin nek digarap saiki ora guyu ning lemengoe alon tur piye sinis. Heeh. Tak dunakke apane ping. Posirae nganggo remote bae saiki. Ayo. Ayo. Jemeneng, Pak. Heeh. Ayo bubar ya. Maksudnya? Bubar ya ke nggon TV lho. Duh, jangan ngono, Bang. Mana? Heeh. Bu Abo.
Bubarise kelingan Bubariah. Bisa. Ya. Apa? Ayo, kowe arep nembang apa? Bingung ya, Pak. Nah, ulale wis mung tergantung karo tembang-tembang saiki ora gelem ngapalke tembang-tembang biyen. Monggo tembang biyen ki apik-apik, ali-ali sing ditembangke Elisa mau apik. Heeh. Dadi ati sing ditembangke Wahyu ya apik. War apa kowe? Ngejiwat. Ngejiwat. Jumrat. Bakal duren. Ngujiwat. Ngujimrat. Ngujumrat. Ngujumrat. Yo, bawani sik. Ora apa-apa, penting yo arang-arang metu ngujiwat iki. Nek gelem metu ya apa? Napa? Ngujiwat ki penak nek gelem metu kuwi. Ya ora Ngujiwate. Nah, yen anggegat lati kecokot cangkemmu. Yo. Jani Mas Mustika ning apa lho? Mawe rasa ping ati tuturuyuk tuturana. Tetulunga. Tetulunga. Tuturana. Saka PWKS Sinunukan. Malam ini nonton bareng lagi. Oh iya, Sinunukan ngendi? Hah? Sinunukan. Sinunukan. Sumatera Utara goblok Petro. Anggepmu cerak, Nyabrang segara Segara Minangkalbu. Asrama. Esem mihun nyernak kelung krahlan lasu ngilangke Ayo ora kok mau anggo muni ra kok guyu. Ngilangke rasa kang samar. Nggih. Ngilangke rasa kang sampung. Sampung
tresnaku gundul. Sundul wiyati. Tresnaku sundul Ya piye? Ae kebacut sundul iki ora tresna kepiye? Ya. Lam-lamen nguji wate. Mangga. lam-lam nguji wate yen anggeget lagi anjing jet alise elok iki bengi iki tatin jan wah. Pasaku kaya wis semanding. Apa ta angger-anggeram ngono lho. Lah lho ya karang ciri khase ngono. Liringene trekang wening amung tansah talaleke. Kamu melu ngono lho. Oh, lah iki karang ciri khase Wahyu kon ngono ki ora iso, Wahyu suarane gerok kok. Upama mentita ya ming mentita. Ora nganggo maksude ora nganggo mendesah-desah kaya kowe kuwi. Lam-lamen nguji wate yen geger lati ajinjet alise. Ayo, wis apik. Iki senengane iki moda iki. Wis kono wis lahir batin proporsional, totalitas, tutorial. Paido senengane. Ayo dirungokke wae liringene trekang wening amung tansah tak lalekke. Wah. Kene wedi ngono e. Wedi aku. Apa itu? Ketularan ta? Wedi. Ada. Sing krungu kanca-kanca. Aku iki mung muni wedi e, kene wedi. Wis yo jajekke. Dadekke yo jajekke ayo. Kae ndon aseme tak cekel pinggire iki nyoblos to. Ngentop, Pak. Ngentop denda mau. Tak entup kapan-kapan. Metu gedhe. Diane. Sapa sing ngirim iki? Kiriman. Heeh iki. Wondo.
Ya, monggo. Wah. Terus apik. Galang. Mbok ora ganggu sik to. Ayo, Pak, aku kene ngematke suaramu. Liring ing netra galang. Amok. Among tansah. Wah, ada. Amok tansah. Tapi kamu cinta wajah. Garing iki. Wah, dadi lagu Mandarin, Mas. Among tansah. Nyola tanaku tamak. Dene nembang omahe kowe reng, gareng. Ya. Tak lalekke nanging terus wecahan. Bekasan. Hah? Bekasan. Wakasan papunten suwun Mbak Tatin. Sapa? Kowe tenan penjiwaane totalitasé top. Heeh. Wekasan pepuntonku upamane sekar aja kang si layu. Munggahe lho, Tru. Heeh. Aja kang si layu. Kok malah munggah? Ayo. Sapopo. Top. Heeh. Ya sing pungkasan. Iki wektune blandang lho, Tru. Gara-gara nganti tekan jam pira iki? 9:30, kliwat 5. Iki anting ora usah dawa-dawa lagune. Sing cekak wae. Apa kira-kira sing anting iso nembang mergo iki sinden request? Heeh. Request saka Megazet. Heeh. Ayo Ting, lagune apa sing gampang tur sing cendak? Ya. Napa, Pak? Manut kowe. Langgam tapi. Hah? Kowe kok mripatmu tok klip-klip barang ngono apa? Dene apik kok mencorong. Wah iya. Asa sok kae Petromak. Alah. Maju saka bungkus permen kae tok pur-pur ngono. Ora ya. Mbah ya wis ben to terus jeneng bocah kok. Iki bocah iki lagi bocah. Dadi ketika ada apa jenenge sesuatu yang baru dia pengen nyoba. Aku kok mlirik aku kok mah tak goleki manike kok angel ra jamak-jamak. Piye? Tak goleki manike angel ra jamak-jamak. Iki manike sing ngendi ya iki kok kabeh kok ting tromplong. Ayo dikai klip-klip kok ya. Ayo, kowe maju. Oh, waduh. Nggo kedep iso mak biar. Sesuk tukokke lampu pitulasan kae lho. Ya. Napa, Pak? Asa karepmu. Angenteni cukup mboten, Pak? Apa? Angenteni cukup mboten, Pak? Cukup. Apik kuwi angel ra sanggo bawa. Duet mboten, Pak? Rasa. Mbak Agnes? Oh, Agnes esuk isih nyeimen kok. Nggih. Santai wae. Heeh. Agnes yo lagi meteng rasa dipeksa-peksa. Heeh. Telo kenem. Sing ngendi angenteni sing gone? Angenteni Sing piye? telo kenem lho, Pak. Mosok gak eruh.
Aku gak ero aku. Ya apa sih? Gak ero ngenteni aku. Aku kulinane obi mesak kok. Ngenteni kuwi. Senes. Sing endi? Aku ngenteni. Karyane Pak Mantep. Ah. Nah niku Mas. Ah iya sing ngenteni Pak Mantep. Oh, Pak Mantep teko ora dinteni iki. Ya. Pun Pak. Ya. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni janji tersesat jroning Sembada le mripate diwur-wuri kaca. Apa to, Pak? Suarane ya apik, iya. Pokoke anting iki ya wis saya mundhak gedhe, saya rene meneh. Medyeni iki. Nah, mundhak gedhe wis saya ketok rupane ning waton aja ngantuk. Ah iya. Nek kantuk jan jebemblek elek banget. Ketok ya, Pak? Ketok kok mantamu. Lah kok sampe? Aku iki nek ngantuk cangkemmu iso segitiga kae kok. Lah kok jenengan ngumat-ngumatke? Mau pas. Lah ngebis mau yo. Ting. Wah. Duh cilaka ta iki. Cangkeme iso segitiga. Lah nek segi 4 piye? Ora. Ha sing apik iki ora nganggo segi. Yo. Kledang Isih kurang siji. Ning ora apa-apa, arek wis ben dina climen nyanyi ya. Sritenan Rasa dadak keweden. Apa-apa ki karo keyakinan. Heeh. Tok bayangin aku pirang-pirang sasi bladhek ana kae iki nek nyuwara dhuwur ya gojak-gajeg ning aku ming iso. Langsung iso. Iso. Langsung iso. Langsung ngono bae. Rasa wedi kok. Kowe wedi sik kok. Wedi kok barang wis ngrasake Mas. Rasa nggo gareng. Kanjingan apa gareng? Soale gojeke nang ngebis ki elek kabeh.
Ah, jejer sik ngenong karo sik ngethuk wis jan. Lambene ireng ilate abang. Ganas lah. Ya, mangga. Gene ya kuat, kok ngono ora tok peksa, mengartuman. Anggere kowe nyambut gawe terus suarane entek, anggere nyambut gawe suarane gerok. Kuwi mergo saka psikismu. Ngono lho. Percaya diri lah. Arep karo percaya sapa nek ora percaya dirinya sendiri. Ha iya. Tutu. Bene ya kuat tok. Among ati pawi ta luput pisan kena pisan yen gampang saya tuwa iki Mbak Wahyu saiki karo garwane wis merencanakan kesibukan hari-harinya. Ah iya, wingi ya wis do renang bareng. Sing lanang iso renang apa? Oh, iso sing lanang sabone kali kok. Heeh. Sing wedok ya renang. Wah, aku nek kelelep piye, Mas? Ora wis to, cetha kemambang kok yakin wae. Meneng, anteng, wis ngerti-ngerti mumbul dhewe. Oh iya. Yen angel ka sapa ngene sapa iki cedhake kok pamer le duwe HP. Kancane ya duwe kabeh ngono kok di langko tan kena numbes arto gawe rasa tak kei jaipong kowe rasa kuwatir yo. Oh iya. Mergane Wahyu iki nek dijaipongke bingung len joget. Wis alusan wae alusan. Ya, men totalitase kena. Mergo nek ora iso joget dikai jaipong iki kok wis bingung gerakane piye. Iya. Engko sing jaipong sing keri ya. Wah iya. Goleki sing kaya. Iki
Kancane pancen akeh sing ra mangkat iki. Wis biasa. Rasa mangkat wae ra bayaran kok. Merlu Pak, perlu diteliti iki sebab apa ora mangkat. Ya. Wah ya suarane ya isih ajeg kaya mbiyen. Mbiyen tau juara lomba Bira Loka. Wis tau to. Wis aku wis ngono wae kok jak ngapusi kok emoh. Jak ngapusi kok emoh. Oh, Agnes Ding sing wis tau. Heeh. Ya, tak kira keling aku Wahyu. Nek bojone mah wis tau juara. Juara Bira Loka wis tau ya. Pun. Yo. Matur suwun ya pamundutan saka Ibu Sugiyarti sing kepareng bengi iki mempersembahkan wayang Climen kagem ulang tahun menyangipun garwane ya ki Bapak Agus ya ke-60. Muga-muga langgeng ya ning. Oh, ora mung langgeng ning barokah kawilujengan, katentreman lan uga barokah kesarasan. Amin sing dijaluk ya kowe. Arep ngaturke apa meneh? Ayo sapa jenenge gentenan ya, Tru? Ya, men sing di-requestke sapa mau? Anteng terus Elisa karo Tati. Ya. Elisa sih kon nembang. Ya sa. Ki bebas iki kowe ora podang kuning wis kaya jelih nembang podang kuning. Anggere Elisa podang kuning, Elisa podang kuning. Ha ta ngrasake ta? Ha iya. Sing do seneng, sing do ngrungokke, sing do ndelok. Ha iya, ning sing nglakoni kadang kala sok nganti jenuh. Ha iya. Iya, tapi Pak De Didi Kempot kae ra bosen ya nyanyi pamer bojo terus ya ra bosen ya. Ora bosen bayarane akeh kok. Nggih niki wonten saweran Pak Seno. Saka
Dari Bolosena. Wah, Bolosena iki sapa ta sing ngebasi kok kaya ngono. Padahal nek ndelok rupane iki jan Dari Bolosena, lagunya bebas. Oh ya. Ya, nyawer 1 juta. Wah, oke lho iki do kendel tenan Bolosena. Ya wis ora apa-apa mah. Ngerembaka, harapannya Bolosena makin banyak. Makin banyak. Ya. Ya. Lagunya ini aja lah Ali-ali. Ah, nganggo sing rada beda-beda ngono iki seneng, sing arang-arang metu. Ya. Buat Ibu Giarti dan Bapak Agus. Ya. Mangga. Ali-ali. Ali-ali kene ora saben wong iso lho, cengkoke angel terus. Ah iya, engko ya Tatin ya nembang beda apa, misale burung kakak tua apa-apa. apa jeneng ampar-ampar pisang. Heeh. Terus si Anting nembang apa jenang grempol apa. Jenangku kleli aja niki soleh kula aja dianggap sepele. Iki kok tak diaturke sik rombongan penabuh sing arep rabi terus. Weh ana apa? Wonten Pak Sinten, Pak. Weh lah si sampun di sing nekel apa ya? Siter. Waduh. Mulane Arep daup asta lumiat entuk Diah Ayu majalah. Lho. Kok entuk majalah ki piye? Adeke seneng karo gambar nang majalah kok. Ya. Karena ora mangkat. Tak kira nek nesu arek aku e. Tau nek blasteran biawak karo ular. Ya sia-sia lho. Heeh. Among ati tansah nggon deli yen dadi lara gelo sakit rinten dalu ketok-ketoken kewala ketok-ketoken kewala nganti besok apa bakal bali. padahal mbiyen sing dinceng Bima iki kowe lho, Sak. Piye to, Bim? Mbok terang-terangan. Wis saiki tak omong. Nek seneng ki ngomong. Rasa sok isin. Heeh, aja sok isin. Nek ketemu ya langsung mripate ketoke ndelokke mbasan ditelokke langsung madhep rono. Kok sama malu-malu tikus. Malu kucing ngono. Tau kon gaweke layang aku. Apa, Pak? Gaweke layang apa piye? Pak gaweke layang Diam-diam. Iki sesuk kanca-kanca nek kowe rabi ora gelem do nabuh. Arep do nyinom. Yen Bali. Oh, tak kira udah selesai. Yen Bali bejo kula. Ayo
cocok kaya Elisa we arep doktor gelare kok. Kowe ming SSM. SSN Bimo lulus ora we isi iki. Lulus sarjana seni. Apane ora arep ngepeli saiki sekolah meneh. Sekolah SMP meneh. Dadi titele iki padha. Ha iya. Wis ya SD, SMP, SMA ya wis 3 kok Wis S3. Arep ngepeli sa. Ya ora apa-apa wong iki dipenjangka iki mbok menawa jodoh iki di tangan Gusti kok diastani Gusti kok. Andale cegathuk. Lah dadi piye ya? Oh, modal kowe. Ah terus majalahe nggo ngapa? Aku nek ndelok majalahe bengi. Karo ungkep-ungkep ngono. Ya. Ngagema ali-aliku pamrihe ajali marang aku nadyan kula boten melu besuke ngelingono lapetku lamun matan ya. Neno monggo pilihanku mepet biru patrihe presta enggang wani kalau kondisi hatiku marem iso ngetokke tembang liyane. Iya. Syukur dipidhangetake piyayi akeh. Oh, Elisa ki ternyata ora mung podang kuning nih. Ali-ali ya apik. Heeh. Gadhekke ya apik. Ah iya. Gadhekke ora. Gadhekke ali-ali maksude. Ayo, Mbak. Tatin. Heeh. Wah, aku medeni. Ah iya. Tatin nek digarap saiki ora guyu ning lemengoy alon tur piye sinis. Heeh. Nggak tak dunakke apa nih, Kok sirahe nganggo remote wae saiki ayo. Ayo. Jemeneng, Pak. Heeh. Ayo bubar ya. Maksudnya bubar ya kan nggon TV lho. Duh, kok ngono, Pak. Gimana? Heeh. Bu Abu. Bubar kelingan bubar ya. Bisa.
Ya. Apa? Ayo, kowe arep nembang apa? Bingung ya, Pak. Nah, ulale wis mung tergantung karo tembang-tembang saiki ora gelem ngapalke tembang-tembang biyen. Monggo tembang biyen ki apik-apik kok. Ali-ali sing ditembangke Elisa mau apik. Dadi ati sing ditembangke Wahyu ya apik. War apa kowe? Ngejiwat. Ngejiwat. Jumrat. Bakal duren. Ngujiwat. Ngujimrat. Ngujumrat. Ngujumrat. Yo, bawani sik. Ora apa-apa, penting iki yo arang-arang metu ngujiwat iki. Nek gelem metu ya apa? Napa? Ngujiwat ki penak nek gelem metu kuwi. Ya ora ngujiwate. Nah, yen anggegat lati. Kecokot cangkem. Yo. Jani Mas Mustika ning apa lho? Mawe rasa ping ati tuturuyuk tuturana. Tetulunga. Tetulunga. Tuturana kuwi. Saka PWKS Sinunukan. Malam ini nonton bareng lagi. Oh iya, Sinunukan ngendi? Hah? Sinunukan. Sinunukan Sumatera Utara goblok Petro. Anggepmu cerak, Nyabrang segara Segara Minangkalbu. Sritenan nang tasih